Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, anak ngarep nyawer loh. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Nek isin ora nek karep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Ya. Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun. Ya. Elisa, ayo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Sinden lagi. Sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih kula remen sanget saged sowan mriki sugeng dalu Pak Seno. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejogjane mikir kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah kan. Ora Pak tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Apa kok cenanangan arep nyindhen barang kok sobo? Iya. Piye kok cenanangan arep nyindhen barang kok sobo? Aku ki sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari kok tak tutupi nganggo glosa. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa iki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silahkan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat, lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tak naik cowek dhuwure.
Nah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok yo aku ora njupuk coweke sithik yo. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke gluntung. Goblok tenan tapi pikir aku. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku iya aku. Nah iya kok. Petok. Rumah kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon Sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ra masuk to, Pak. Kowe sik, kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Sopo Piye? sing iso njukukke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak nehi muntuku. Iya, setuju Ya ra kowe. kudu ning ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Ya, Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dusun menika. Desa. Desa menika ambal warsa kaping 73. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa ki umur. Piye to? Pinter terus. Iya, saged Ayom. ayem tentrem gemaripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya, Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya, Pak. Napa sing disade iso payu sedaya dolan apa-apa? Lemah didol, Oh entek-entekan. iya bener. Oh ya pinter kowe, Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan hidup sehari-hari pinter aku. Oh bener, bener Pak. Sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Iya, pinter. Saka kadohan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodek. Dek. Bodhek. Nek bodek iki. Bodhek iki godhek. Ah. Godhek iki godhek. Godhek. Nek Yo, gudhek iki godhek yo. coba bukaan sikilmu ana gudhike ra. Wah ya mulus padake nyo. Ki. Oh, mulus yo. Masa ana godhek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sak. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Ijen ning nganggo surat, nggo surat po kowe? Ora ming izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendhangane apik. Lah iki kowe sing nembang, Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat meripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok kruyane dhewe-dhewe. Iya bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih tengen, luwih ngono Endi pancen. yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, tandha ya nubrok. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiwa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio disampar wae. Radeng.
Ya no. Lewat kene. Awas ya. Ora nembang ya, Ngendang Pak. kok, ngendang. Ngendang lali. Ngendang alon-alon, Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunekke ndase wis santer wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Paseno. Ini Bawa podang kuning ya. podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Fajar. Salah satu ki piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sriune ngopo podang kuning sing positif tak didalang ki. wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujute mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok sebut ki bawa Sriuning. Ayo mayang ki mikir apa-apa e. Oh iya. Kleru ki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Sak mliki dereng lakone. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok mikir sithik tak longi meneh. Ya. Mulane sok ana 2000-ane bareng. 2000-ane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku ora ming tak nggo geguyok. Ora. Kadang kala pancen do tak neis ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono, wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino, matur nuwun. Bareng dibuka 5.000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2.000-an ana kaya tusiya. Nadyan Bayar yoga kok 372. Iya lho, kepange tentenan. Durasa ana receh 500 ya, Par. Wah, jen. Durom. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Sebab apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke. Ngene no, iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip. Ya. Selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya. Sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang kok sok ngunekke budaya ki kuno, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang. Moh aku nek ora ngedram ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya. Kok ngono? Lara atiku no. Ya, mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya, Mak. Iya. Aja tok mingke. Aja tok apa jenenge tok aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no. Ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan. Nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Sino menika kagem motivasi supaya kesenian niku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa.
goleki si podang kuning iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak ayo Mas Fajar siap ya ngiwa panengen ling ngendang ya diwalikke kuwi ya wong wuta iki nek ngendang malah nyemelangi lho kok nyemelangi lah nek ra dipun kene ro kene engko nek esuk awan plok ya ora lah saraf motor iki malah kena raine dhewe to deng sing muni deng cangkeme ayo oh wis kena kulung. Oh wis sampun. Ya, mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Uyuran goleki sing tak sayang. Esok
Fajar. Sae sangit. Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku ayang. Hah? Sok kan wong Jogro Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok Kuwi jenenge Jogro Manggilingan ning kodrat mula siap-siap. Iya, kowe stok rengkuh wae sik Wajar kuwi sesuk nek aku mulai ra wayang kowe mulai ning prapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing ngendang Fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung go sesuk pensiunan ngono carane. Aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung. Golek simpenan, sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene. Ngono ngetoke dalang ki kaya, cerdas. Wow. Teladan ngono lho. Sik, kowe iki omong apa? Iki tak rungokke ming. Loh, iya ngono kuwi. Ah iya. Lah wis dinehi anu to, apa jenenge tabungan to? Tabungan apa? Ya, streaming. Streamingi ya ora iso sing streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhon dolare. Piye? Oh. Iya. Mangsane gampang ning YouTube. Aku kaya wong radon. Oh. Wis gek lingkuh, Mas. Oke. Ya, malu. Matur suwun, Mas Fajar. Ya, ngendang tok sik ya Mas, sesuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembang. Nyo iki dek Mas Fajar lho. Wis, kowe wae kowe sok ngelongi kowe iki. Lho, kok malah ngadeg arep tampani dhewe. Ya, wis kene Mas Fajar. Iya. Atur suwun nggih Mas, sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih. Ya, nek cedak-cedak ngono ya Mak. Iya. Wis kulino SMS aku ya chatting to, WA. Oh. Apa HP-ne iso dhek piye lho nulis. WA ono HP kanggo piyai tunanetra ki sono. Dadi nek drijine mejet huruf ngono, HP-ne muni A ngono. Terus mejetne muni S ngono. Mejetne muni U ngono. Kowe iki senengane lah. Ya, matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, luar biasa iki no. Ya, matur suwun wis kepareng aturake. Ayo monggo diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun. Ah, saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sikno. Ya, sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya ora usah lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude kaya ngapa? Ayo ming wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ta? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo ming kari mblerek sithik terus roro. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Isih bukaan tas. Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki ki lho. Lho kah banget lho. Ora nganggo dit mau to? Wah, tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Lah kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sing entuk amplop kok dadak kekeki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawe 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi kok kaya ndomeri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Shh.
Sinden dibagi apa? Kae, Prastiwi gedhe kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Piro? Wis sak karepku kok. 20 ming. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep pireng kowe. Iya, iya wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Iya. Lumayan 50. Ayo. Angge bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Iku iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Semindak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Kar nyingkur Wiwitane terus ning nirokke cengkokku lho. Sing endi? Ayo ki engko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen ke mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo, ora urusan aku pokoke grunge. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra apa ya? Ora, mau pedhot sithik kagol kaya. Aku ra iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah. Sithik. Mah ku senengane kok meksa to. Lah aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Ya padha muni tekan wae. Lingsem yen kemutan. Salah. Lingsem yen mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok.
Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak ngerok wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disinen tak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing larang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Terus nyilem blubu. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne iki gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Idin? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamar kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Grobyo. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin tak tanpa iso kesilem. Lho nyilem mung ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora mau. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Moh gak. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayu maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sing kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu tambahan aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Lah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngopo? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Artine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng barang to? Oh, nyeronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Lah tak seronggot ya kene. Men iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange ditenono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora none kasijan. Yo mangga. Lingsem. Lingsem ke mutan. Desa. Ayo cengkokmu wing tak apalke. Oh datang ke mantuk-mantuk Ayo suara kok.
Ra ana wong nyuara kok. Maju mundur ki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Mutan. Neno. Ah, sesawangan kok. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa e? Chat sapa e? Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akene disaut. pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho. Lah apa? Ayo wis terus. Terus lanjut kowe. Pancen sindon sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan ing buk asmara Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. yen liwat aku
Bapake wae sing nyawer nggih. Kowe ya, ana sing nyawer to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 gue muni-muni wae lho. Kene isin ora nek karep penonton lho nyawer 200 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Oke. Ya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis. Sesuk ora keruk wedi. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutanku diponto-ponto ya, Nak. Ya. Siakeh sing urung iso diaturake. Saiki Mbak Ayu dhisik. Ya.